CS Heri Wijaya Presiden Ayo se-Indonesia asik.
Bapak David sampun teng mriki Bapak David. Terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange kapan aku kelakon dadi bojone bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati yen aku ora bisa manis rasane senajan telas tak enteni rondone mbok wong e ganteng Sriase sekesek asekesek asoy asekesek asoy
Esek-esek, esek-esek. Apa? Cek cek. Rina wengi tansah kelingan Iya. Prawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang rasane koyok wong kedanan Jembedak mas dudu nongong biyen cedak kok rawani kondo ning opo sliramu lunga ninggal mulai kok ra kondo kondo Sena aku ngelamun tekan omah atiku bingung mas jare tresno rawani nembung rasane koyok wong linglung wangi-wangi banyune sampun tak rewangi nganti gulung-gulung tresnaku ra bakal alom tak anteni yen sampean purun aduh pae-pae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih gawa gandengan aduh pae-pae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih dengan tanah seberang Kuninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake rekolo jaman kenalan saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung mas jare tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune sampun tak rewangi nganti gulung-gulung tresno pura bakal alom tak anteni yen kang mas purun Sejuta luka. terpaksa aku pergi jauh darimu tak tahan rasanya terus begini kau goreskan sejuta luka di dada tanpa kau hiraukan perasaanku pedihnya hatiku Raden kau Dito. buat kecewa apalah artinya kau tanamkan cinta kalau akhirnya kau hancurkan pula andaikan kau tahu perasaanku tak mungkin engkau berbuat semaumu cintaku pada dirimu suci tanpa kepalsuan terpaksa aku pergi jauh dari
jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan.
sisir kelincut kaya kelangan pikir Uwit klopo arane keluku disigari diparut dadi pitu saben dina aku ora bisa turu kangen tiko ngomong ora kewektu ya Sri Asih Islo iki Yo digas sama Dito. Ajak-ajak, ajak-ajak, ajak-ajak. aring-aring bakar kentang nganggo geni tiwas garing awak tele gedang raja sak temen dipangan cokot timbang burung aluwung kuluku bedhok Godhong sawi enake uripan lomo ati iki estunipun kanggo rika gedang raja sajurung diperendeli yen ra percaya pedang dodo iki timbang burung aluwung kuluku bedhok percaya pedang dodo iki wah jan sigrak pokoke Mbok aku njaluk dikawinke karo sapa karo prawan gampeng kene Sri Asih simbok aku wis duwe ana ketan coba tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno tole-tole katane abang dicampure klopo parutan tole-tole rapine gampang paling penting dome penggawean waduh simbok penting kawinan aku iki wis mendem
Ayo. Iya.
Ayo matur sembah nuwun. Sakasa Sri ACCS Loki Heri Wijaya Yeye Sote Tayope wong Lamongan. Heri Wijaya Loki wis wayah iso jakone kloro remi suarane pating kemrojo aduh senengi sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunan ngulon parane manuk ing ngoceh ana wit-witan pating cemluwi seneng atine katon asri donya saisine wis wayah iso jagone kluro rame suarane pating kemrusuk aduh senengi sedulur tani bebarengan padha nandur pari digoyang kembali bareng-bareng Sri ACCS Yeye Sote Heri Wijaya Audio Production matur suwun. Iso awaning omah kok ora rasan keluyuran anggoleki kowe sing disayang mubeng-mubeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi mana yen nganti wong liya sing nyayang kleyang-kleyang tak sawang mecokne ngepang kekancangan tak rindik saka kadongan sarawi ngoceh dheweke ngalih penclokan iyo Bela kae tak suwun kok ojo ngece Saka keri Saka keri Seret ireng tak sawang tambah manisi bayine gocengan bunga yen kelakon nyanding slurati aku wis janji mas ra bakal ketut wong liyan amung sampeyan sing gawe aku kepranan naraman dok hatiku tanah saya dotro tak seranani suara bikat putih bedok Papa di dapur kalian Bapak Biko dipun susur kalian Bapak Mate Bapak Praturi
Iya. Ayo Mas. Ayo Dok. Iki urusane piye iki? Nang urus ana iki. Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mong marang aku sineksit lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku was nganti telung detikku nanging sliramu Terima kasih, matur suwun. bareng saiki wis mulya kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kok ngepeket taline asmara
berpenghuni di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi peganlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Lela nono pamit mulai Ayo dadi jodone oke antuk suling wong kang bisa ngladeni sirane pancen nepot jroning
para kadang santawis paripurna pasukatan ingkang dimraturaken kaliyan campur sari serasi CS mungkin dadosaken panglipering manah panjenengan matur sembah nuwun kanthi kawigatosan panjenengan mbok pilih kirang nuju prana ingkang kula ngaturaken pasukatan kula minangka sesulih saking serasi CS nyuwunaken gong samudra pangaksami wabillahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepanggih malih mangke dalu nuwun